ada. Oh. Ngono loh sayang. Tiga. Ya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen loh mbek dirimu, kangen loh. Padahal Thomas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek, semangat apa piye ngono. Ndak dirimu pane dirimu ta sing pas main ngono sing nyemangati aku. Dosen mangan aku sih. Wah, ora apa to Mas Akbar ki apa to. Gemes ah. Kediri. Kado buket no Buket apa bareng tak buka? Buket sempak kemamel sing napani kenapa kali lah ya. Sik to wingko salah kirim wingko. Ora. Ya kuwi para-para ingkang winengku kinurmatan undangan-undangan ya sing kepareng rawuh akeh. Akeh no. Pak Lurah uga rawuh, Pak Lurah. Lurahe sing ndi? Angger sing brengose kuwandel ya kuwi. Iya. Oh ya. Pagelaran malam hari ini juga di live streaming. Lumantar channel YouTube awake dhewe ya kuwi Asta Brata Media. Oh ngono. Dadi sing ora bisa tindak ana ing TKP, ora iso rawuh ning lokasi, bisa memonitor langsung lumantar channel YouTube dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuhmu. Iki dasare bersih dusun pada malam hari ini ngepasi wulane wulan Agustus. Wulan kamardikan. Dadi temane gotong royong. Iya. Semangat kemerdekaan. Iya ngestokke dawuhmu. Yo ditanjake. Aku Kang Sarto kowe rene ora ijen. Uga nimbali adikku sing asli saka Mijil saka Kediri sing lagi naik daun. Lah iya. Sing wis diantu-antu karo para warga masyarakat Wonorejo. Dik Niken Salindri. Ya turi jumeneng. Disepoti no, sepoti tutang tang tak datang tang tang. Ayo. Monggo Dik Niken jumeneng Dik. Ayo. Selamat malam, Wilujeng Dalu, Dik Niken. Selamat malam, Sugeng Dalu, good night, Ayang Akbar. Yang paling ganteng sendiri. Oke, gantengnya nek sendiri. Nek karo kancane ora. Sowan ana ing Wonorejo, Dik, dusun Wonorejo. Iya, benar. Di Kecamatan Kepong, Desa Kampung Baru no lho. Lah ya dusune Wonorejo. Oh, dusun Wonorejo, Desa Kampung Baru, Kecamatan Kepong, Kabupaten Kediri. Ya. Iya, terima kasih banyak. Ini acaranya kalau boleh tahu? Bersih dusun. Bersih desa, bersih dusun. Ya. Didoakan dulu buat semua dusun Wonorejo, khususnya warga Kediri dan sekitarnya. Terima kasih banyak karena sudah mau hadir di malam hari ini. Tumplek-blek sekali nih Mas penontonnya. Nggih ta, Dik? Iya, sampai teko mburi kono njajal sampean malik. Lah ya akeh. Ora ketok malikmu ngono, ketok bokongku malian. Lah iya, sakmono ya wong tok ya. Iya, nek sing goen barang. Ibu-ibu paling banyak. Ibu-ibu paling banyak Mas Akbar. Ya didoakan semoga sehat semuanya, panjang yuswanipun, mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah,
ora lokaning malah kebak. Mugi-mugi ibu-ibu sedanten teng mriki saged nimbali wayangan piyambak-piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di mana ini? Di Kepung. Di Kepung ini ada banyak acara, Mas. Oh, ning sak kecamatan Kepung. Malam hari ini wayangan. Ya toh? Dek wingi elektun ini bolak-balik. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayangkara. Heeh, bintang tamune nikan Salindri, Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawake iki. Ya Bu ya. Ya Bu ya. Delok ya Bu ya. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Hanya 1,5 jam. Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi, Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus iku mesti cedak. Oh. Ngono lho sayang. Ya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen lho mbek dirimu iki kangen lho. Iya. Piye Bu niki Bu? Nyapu topo babu-babu iki. Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas Akbar lek kadung jejer aku sing disang duduk raiku ae. Susune. Hei. Masalah iya. Iya. Lawang sampeyan iki lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampeyan iki diceti tak ceti ngono ora gelem bales nyapa to jane. Ya bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Oh alah. Terus ngene iki lho. Masa sampeyan ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kayak iki niken ki VC aku. Lah wong aku pas latihan kayak pas latihan nyapa jane. Ya mbok aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus VC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kayak rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho, matur nuwun karo Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua Panitia, Bapak Kapolsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh iya. Iya, begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA sampean semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki delok statusmu tok iki jadwale padat iki aku delok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur deloki statusmu tok. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek, semangat apa piye ngono. Udah dirimu tok sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya enek mak klepok. Aku delok, Dang. Hei. Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih, Bu? Wau nggih. Oh, jam maghrib ning kok wau, maghrib. Napa? Sak bibare maghrib. Oh, sak bibare maghrib. Jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya, umurmu piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Tekan-tekan umure piro? Aku 21. 21 tenan ora? Ndak, kemarin aku 15 tahun. Ayo. Sekarang 16. Nganu, Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyok ngene itu terus nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek dosene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa to Mas Akbar ki apa to? Gemes. Kediri ki gone seniman, Dik.
Kandang seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Aku denger. Bagi nyapo. Lho kan yo kaget lho Mas Oh, Kediri iya. lho Kediri lho iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Ya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namanya Bunyi Kartini Sabdose. Kowe iki nyapa kok? Ora tak apa-apane. Sapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabdose. Bunyi Kartini Sabdose. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh. Itu terus? sudah melanglang buana. Okay. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Ki Narto Sabdo, ya toh. Jadi gitu. kondange Bu Kartini Sabdose kuwi mergo srawung karo dalang-dalang. Sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo, Mbah Panut Nganjuk. Mula sampean nek pengen saya melejit sering kumpul aku. Mas ngene Mas. Yeah. Wong aku lo biasane lecetan mbek sampean. Mas di mana ngono sik repot ngono. Lah terus piye lek ku kumpul ya kok iso. Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Ngene lho, Oh iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolan mbek aku ngene. Ngomong bareng dicet lho Mas ndak respon belas. Tenan. Ora, ngene lho, aku ki nek nggur ning Aku chat. mendingi cetan karo Kolil ka. Cetan karo sapa? Kolil. Sama bapakku to. Bapak tercinta lho. Ora ngono nek Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok. Iki kadang-kadang ki nggur linu tok ngono tok. Dadi iki Lah chatku ki piye kok iso linu kabeh lho. ora maksudnya ki nek nggur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Wong didadak aku nek sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emang mau disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek ya. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Lek kabeh ora disangoni. Alah, ya kan sang ora kudu duit. Aku lho ndek ulang tahun lho Mas Ramo kado piye to Mas Sugeng? Lah aku nek wingi bar lulus anu kok ya rambuk kado, bar lulus kuliah. Tak kado buket no Buket apa bareng tak buka? Loh, buket sempak kemamel sing napani kenapa Kolil lah ya. Sik to wingko salah kirim wingko. Ora Mas. Wah buket kok tak buka isine sotek no. Yang ada sayapnya. Ya sing penting kan kayak hadiah to. Oh, lah mosok arep tak nggo apa? Masker. Oh, ngono. Corona ra doyan kuwi. Gila iki lho, maskeran sotek iki lho kok iso ki dicantol endi ora pliket kabeh iki. Guys, Nembang. Bowo, warga kene yang ditunggu suaramu dan aku pun juga yang menunggu suaramu. alah Mas Akbar kita berpelukan dulu dong. Berpelukan. Halang ngene iki sinisin kok lek wis ning isor panggung Dik Niken. Mosok aku ngono kowe. Ya ngene iki karo kudu jaga wibawa, jaim. Nek ning jero ruang wong loro ya beda. Tak jleng. Aya, nembang Dik. Apa? Bawa yo, apa yo? Apa Pak? Sinden bocah. Oh, Mbah Sukron nyune. Ana sinden tung. Palaran Mas. Oh, palaran. Siap. Pelok iki, pelok. Ana sinden isabang. Ngapunten Pak nika digantos bawa nemen mawon nggih. Lho. Apa enek bawane nemeni? Hah? Nemeni apa enek bawane? Rol itu bawa. Oh iya. Seperti itu. Oh. Boleh minta nadanya Mas. Aku kalau bawa itu sekarang nggak kuat loh Mas. Oh, nggak kuat. Iya, soalnya ini. Apa butuh napas buatan? Butuh Mas.
dipancing sithik kok langsung model. Aduh kingko aku kingko medun wayangan jariku teles kabeh. Nyapa? Wes. Aku sisri kaya banci ngene ya greges. Ora. Ndak gareng ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, aku juga sayang. Orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul. Tresno iku buta. Heeh. Apa iki nembang po bebas wae. Bagaimana kalau kita paring yang seragenan dulu aja? Oh gitu. Iya, tapi ndak usah bawa. Oh, nggak usah bawa ya. Nanti bawanya biar Victor aja. Oh iya, untuk salam membuka dulu ya. Iya. Seragenannya apa? Boleh Wisatresna aja, boleh. Wisatresna. Oh, tadi sudah ya? Oh, belum. Ya wis ora usah ngegas bedil men go. Wisatresna ya iso, ninggal katresnan iso. Itu aja wis, gela aja wis. Gela. Lali janjinya aja wis. Mas, apa gela wis, Mas? Gela. Wek. Oh, pasti nanti jenengan kok yo update, Mbah. Jenengan kok yo nonton videone, Masya Allah. Top, Mbah. Top, nggih. Luar biasa. Nanti kita pas habis Wisatresna nanti duet sama Victor, nanti full duet sama Pak Dalang nggih to, Bu nggih? Nggih. Setuju nggih, Bu nggih? Allah. Dhisik ngono Bu ya, Akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet belas karo aku, Bu. Tenan. Saiki ya Bu ya, ndek mau arepe munggah Bu ya. Ndek mau chat, Dek ini kan cantik mengke duet nggih sembuh arang sampean wis to pira. Romangsaku kok. Ayo dikasih seraginan dulu. Wes. Romangsaku kok ngudal wadi Mas aku. Oh ning kene renek ge kalah-kalahan dalange ae. Ayo Gela. Ini namanya Mas Kasun, bukan Pak Kasun. Kowe kelakon Kasune turu jobong kok. Oh, Pak Kasun ini tadi Ibu Kasunnya di mana? Suruh tidur aja deh, Pak. Hei. Mboten Pak niki namung goceng nggih, Pak nggih. Nggih. Anu Pak, komentar sepatah dua patah kata. Iya, monggo. Acara malam ini gimana? Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam hari ini ramai pengunjung padat krono Mbak Niken. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Halah Pak, mboten Pak, sanes kula sing ngomong nggih Pak nggih. Niku kanca kula. Oh, kancane niki. Nggih, bola Niken Salindri. Sing rawuh sinten mawon Pak undangane niki? Nggih. Sing taksih lenggah. Niki bapak kula nggih tasih to mriki, Bapak Kades. Pak Kades nggih. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. Wah. Mboten rugi Pak nggih wayangan nggih. Alhamdulillah niki wau nggih Pak Camat rawuh. Oke. Cuma sampun kondur rumiyin. Oh, Pak Camat nggih. Nggih. Nah, monggo Pak, niki napa sing saged nembang dono swanten sinten kinten-kinten. Mumpung wonten napa panjenengan ki Mbak? Nek kula ki Mbak mboten saged nyanyi. Oh. Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. Nggih, monggo. Monggo Bapak Kades. Oh, Pak Kades. Kampung Baru. Monggo Pak Kades Kampung Nggih, Baru. Monggo. Mriki nyusul mriki. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki.
dalu. Wilujeng dalu. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih. Bintang tamune sae dadose gayeng. Wah, luar biasa. Matur suwun. Tambahin Mbak Pak Niken. sae. Lagi niki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah. Lah kula bingung niku wau. Dipasrahke kadese. Lagi niku pripun Sing niku? nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbah. Wah niki repot niki. Nggih. Napa, Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken, badhe Napa niki? dono sewanten napa? Gamelan nggih kenging musik nggih bisa. Monggo. Nggih. Duet nggih monggo. Duet nggih monggo. Nah niku sing kentun niku wau lho mboten penak gitu. Mboten Pak, namung guyon, Pak. Nggih. Tenanan nggih mboten apa-apa. Lah. Lah dereng nyanyi nyuwun arta gitu. Sampun niku mau ping 3 sak srempeke. Nggih nggih. Napa niki, Pak? Ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak wau. Wadah. Duet napa, Pak? Apa ki? Monggo. Duet napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak Dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Nggih. Nek kandas didhisikke. Nggih, kandas dhisik nih. Pengen nyicipi. Niki kula panjeri riyen. Waduh, iki. Bapak ijen kaya apa to, Papa? Bah, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung set ngoten neh. Matur sembanuan nggih, Pak nggih. Sami-sami. Ampun nangis lho, Pak, wong mandak. Sak lembar lho nangis Lah nggih, berkaca-kaca. niku jatahe putrane. Tapi mboten napa-napa, Niki benjing. nak nggih dianggap putra to, Pak. Dianggap anake dhewe. Benjing damel sangu sekolah. Sangu Pak Niken. sekolah. Nggih lho. Nggih, leres. Kandas Kula kali buka kandas. lirik nggih, Pak nggih. Nggih, monggo. Niki yogane nggih Mary. Manjeri. Ya Allah. Jen. Bapaknya abang kula biru. Sembanuan. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku? Nah, Kula manut bapake. wah niki repot nih gitu. Nggih. Yuk kandas ya dadekke digarap sing gayeng ya. Mangga Mas Tris ya. Pak bersama Pak Kades. Lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan Oke sete Gustiku Prabu Hamsa Singaludra aranku Setyaki ya Singa Mulangjaya Suminggira dudu kowe sing tak goleki Setyaku arep ngrangket Ratu Ngamarta, Ratu Dwarawati lan Ratu Mandura. Bosen urip kowe ya. Kelakon panjangkamu yen bisa nandingi Raden Setyaki. Wani karaku entek wedine kariwanine. Babo arep ngopo? Legan golek momongan puk punuk golek pacangan merangi tatal Grajawu. Lena pangindamu tebiah dadam longsati gamu guroni biatangmu kowe. Sigara bala kang kumingal perang campo samya makali Ratet weleng tata
Sany mangkong manguncang niti Antuk tangan Mustiaki.
Edian menungso biru. Ayo maju oleh. Hop. Canda. Kutiar. Ha. Hei, ha hop. Hei. Hei. Ayo maju we. Dijiro wong loro. Ya. Tombak Kyai Singgol Modot. Oh, hit, hit. Ha, ha. Hit. Edian. Hot, ha, wes, oh, wah, hei, tak, wah, hei, wah. Ayo.
Tatalah Arisan Argo bentar gulungan genderamu bongko ana gegamanmu Prabu Hangsa kang bakal magut ana pupuh Satrio mencorong dadane kaya meteor sapa kae Satrio Pringgondani Raden Gatotkaca ayo aja kakean gunem maju yen kepengin ilang nyawamu wah sumekian kowe Tenjong kerat kowe Gatotkaca Badane mencorong aku ki yang geruh dodo no pikiranku kon ndi Baik ha ho baik wes wo Mutiar koi kaping telu asih rengkah Edian iki menungsane sing arep nuku Kalimasata ayo dodok mangap dilek
Kowe Prabu Amsaya? Kowe Prabu Amsaya? Ayo, kowe arep nganake sesaji kelodro aku to sing arep mbok rangket? Rek aku to sing arep mbok rangket? Ayo, bali ora? Bali apa ora? Aku gelem bali yen wis bisa ngerangket Ratu Telu Prabu Puntadewa, Prabu Kresna lan Prabu Baladewa. Piye balenono? Piye? Aku wis bisa bali yen wis kelakon ngarangket Ratu Ngamarta, Ratu Dwarawati lan Ratu Mandra dublak wacau bongko pyajingan. Ayo ngantem kowe. Kurang aman betat yo kurang sekti meguru. Ampya aku yo rebutan kemejangan hati. Ayo 1000 bareng maju, 100 bareng ambios kepungsuk gantengin tanah Jawa. Ayo iki rasa kowe. Ya! Mau kemana? Mau pulang ya? Mau pulang? Mau pulang? Sebelum pulang tak tusuk dulu ya kamu. Ki apa? Kiai Nenggala kiblat 45 pancer kabeh wis keberbeken karo kasektene Kiai Nenggala. Pengen njajal? Pengen nyoba? Wis pirang-pirang nyawa sing diuntapke karo pusaka iki. Nyoh klebu taman rasakno Kiai Nenggala. Mati toh, mati. Cah Wonorejo dilawan. Larang sih. Keparat si murang tata wani tanding kelawan mami iki satri yali nuwe jayeng palu gonsa yakti apa siratan ajre sing olehno prapek katongno budinira sira masti bakal lale satria Ram yu apa
Padine Kakang Hamsa Dimbaka kang bakal makut ana ranang kono. Gedhe dhuwur sapa iki? Para Kudara. Ora narimake padine Kakangku Hamsa. Maju. Den pengin tak susulne Masmu Hamsa neraka jahanam biangsat. Tot. Ah. Hai. Hut! Oh! Baik! Ah! Oh! Ayo! Umat! Oh! Hut! Hut! Ah! Hai! Ah! Hut! Oh! Oh! Drawasan Sinuwun Hamsa lan Dimbaka gugur ana palagan. Yen iki mengko aku ora matur sinuwun Jarasandha malah dadi lan dukane. Yo bali dhisik ana Magoda dadi atur Prabu Jarasandha.
kanthi ning tumuwuh salami mung awas eling eling lukitaning alam ora duka mono Yayi Hamsa lan Dimbaka tumekeng pralaya supala ora narimakake perkara iki aku bakal golek 1000 srana kanggo ngorak-arik para Pandhawa. Sanggane Pandhawa ora saya enteng ning malah saya abot Yayi. Dina sak mengko ayo padha mbacotake laku minangka dadi dutane ngadil. Ngadili ambek nista Budi Candala sing disarirani dening Ratu Magoda Prabu Jarasandha. Ngestokke dawuhmu Janaka. Kula wonten dawuh tinimbalan. Mampira klampis ireng. Punakawan dikanthi tumuju ning Praja Magoda ngestokaken dawuh Prabu.